Ibu akon, bapak kon layani enik ben lega. Sing merawani sapa? Bapak, Lah sing lagi dhisik ya bapak, nomor loro, Nur Ambar, nomor telu. Tamboro. Dilakeni kono lebih kaya puas ora? Ya ras-ras sedih kok Ora puas. Rasane gede apa cilik kono? Ya cilik. Hah? Ya cilik. Kerasa apa ora? Kerasa ora? Ya rasa kono ya kepenak. Ya Terus ndi karo kono le Bapak? ya di mendingakan oleh bapak. Dilakeni ring. Enggak, Dilakeni ring sapa? karen bapak. Kawit pitaya wegah karo sira. Sira kenang apa? Lagi karo bapak nih. Ya di mendingakan oleh bapak. Ibu akon, bapak kon layani enik ben lega. Dilakeni kono lebih kaya puas ora? Ya ras-ras sedih kok Ora puas. Rasane gede apa cilik kono? Ya cilik. Hah? Ya cilik. Kerasa apa ora? Kerasa ora? Ya rasa kono ya kepenak. Ya Terus ndi karo kono le Bapak? ya di mendingakan oleh bapak. Sing merawani sapa? Bapak, Lah sing lagi dhisik ya bapak, nomor loro, Nur Ambar, nomor telu. Tamboro. Dilakeni ring. Enggak, Dilakeni ring sapa? karen bapak. Kawit pitaya wegah karo sira. Sira kenang apa? Lagi karo bapak nih. Ya di mendingakan oleh bapak.